Para rawuh para sedherek sami ingkang hati nurmatan. Saderek kula matur kados pundi menawi kita sami serehna nyawisaken manah ngendhaleni rasa lan ngraosaken ing sajroning ati. Pernah to panjenengan sami ngrenung ing punapa pusaka menika dados gegadangan ing budaya Jawa. Dipun rengkuh kanthi pangajining diri, dipun dherekaken kanthi piwulang luhur. Pusaka dudu namung sewilah wesi, dudu namung dapur keris, nanging pusaka menika piandel pepadang batin panjang buyung urip. Pusaka dados pralambang jati diri, dados piwulang sejarah kangge tansah kelingan dalan gesang. Mila pusaka boten nate kenging kapendeming gedhe, boten nate kenging katinggalaken tanpa pangajining diri, nanging tansah dipun rumat, dipun rawat, dipun linggihi kanthi raos pamuji. Salah satunggaling tradisi luhur ingkang dipun lestantunaken run-tumurun yaiku jamasan pusaka. Yen dipun persani kanthi mripat Jawi, jamasan menika namung kados kresiki wilah saking karat reget, nanging sejatosipun langkung tebih maknanipun.